Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kula lan panjenengan sedaya menika namung jejering titah sawantah sawanci-wanci badhe katimbalan sowan wonten ngarsa dalem Allah Subhanahu wa taala. Para bini sepuh sesepuh miwah adi sepuh ingkang satuhu kinabekten, para rawuh asong pamila sungkawa ingkang kinurmatan, puja puji syukur kunjuk wonten ngarsa dalem Gusti Allah Subhanahu wa taala ingkang sampun paring kawilujengan saha kabegas parasan dhateng panjenengan sedaya dalasan kula satemah saged wonten ing papan menika saperlu paring raos bela sungkawa awit sedanipun Bapak Rosi. Para rawuh asung pambela sungkawa ingkang kinurmatan, upacara bidaling layon tumuli kapurwaken kanthi langkung rumiyin sumangga sesarengan nyadong sih pengayomaning Gusti. Mugi-mugi upacara bidaling layon saged lumampah kanthi wilujeng dumugi paripurna. Ndedonga anut kalian kapitadosan ingkang rinasuk. Ndedonga kawiwitan. Cekap matur nuwun. Salajengipun wedharing pangandikan saking panjenenganipun Bapak Hudi minangka sulih salira saking ahli waris Bapak almarhum Bapak Rosi, ugi minangka sulih salira saking para asung pambela sungkawa. Pramila dumateng panjenenganipun Bapak Hudi kula sumanggaaken. Mekaten kala wau wedharing pangandikan saking panjenenganipun Bapak Hudi minangka sulih salira saking ahli waris utawi kulawarga suwargi Bapak Rosi, saha minangka sulih salira saking para taksiyah. Tungkap kita cara salajengipun inggih menika upacara susupan. Pramila dumateng kulawarga wekdal kula aturaken. Upacara susupan kapenggalih cekap. Dungkap tataran salajengipun inggih menika bidaling layon ingkang badhe dipun pratitisaken saking Rais Padukuhan Kipik dumateng panjenenganipun Bapak Basuki kula sumanggaaken. Katur dumateng para rawuh asung pambela sungkawa wonten keparengipun upacara kapungkasi kanthi munjukaken raos puja puji syukur wonten ngarsa dalem Allah Subhanahu wa taala. Bilih upacara bidaling layon sampun lumampah kanthi wilujeng tebih saking rubeda nireng sandika. Keparenga Bapak Ibu nyampurnani anggenipun takziah badhe nderekaken suwargi Bapak Rais dumugi wonten ing papan pungkasan. Ananging bilih Bapak Ibu wonten sesanggeman sanesipun kepareng badhe kondur saking kulawarga ngaturaken sugeng kondur mugi tansah pinayungan rahayu dumugi dalemipun piyambak-piyambak. Upacara bidaling layon saking purwa madya dumugi wusana sampun lumampah kanthi lancar saking kula kathah kalepatan anggenipun nderekaken upacara bidaling layon. Kula nyuwun agunging bisih samudra pangaksa. Matur nuwun. Wassalamualaikum warahmatullahi